Thank you.
pusaka kadhane Raden Haryo Setiaki. Ditya kala satru tapa padha sakala remuk sirahe. Nuntak gedhe. Kawah pelak pejah kapisanan auto sang satru tama. Mulat apa sing sang satru topo gali numpatan podo sakala gerigah kaya tangi saka turayu entar lagi tenugi Ditya kala satru tama. Bener bapak mlumah ana tengahing dadah. Temugining pejah kasulayah. Moto sang satru tapa dupi mulat asor ing ruwang. Ditya kala satru tama linumpatan urip meneh. Terus Yaki. Mboten nanging kula ginelo kok Prabu Sawe. Nyawa kalih dados tunggal satu topelan satu topel. Ing tunggal pecah dipun lumpati kesang malih mekaten salajengipun. Wah, bangsat. Kula dhewe jane bocah Yaki. Seminggir. Tak labrake. Kupemu budak, Padipat mu muto, iblis. Nalarmu buntu, kopior polomu. Yun pangapun tergering dangu, sampun cukup. Wis ngerti perkarane, orang-orang sendirimu. Wis ngerti noto manduro Prabu Ledewaki turun sopo, Tinggi turun manduro, sopo sing ngedak-ngedak aki aku. Lan samengko dicandhi ana ngendi? Astana Gada Matur. Kowe ngerti tandingi apa? Pesareanipun para luhur yen dirusak piye? Pamrih kula ingin gadah ingin mboten langsal. Kene kowe kok nekat? Kowe tak gawe pitik ya. Aku durung nesu karo kowe tutura kawan Paman Raka Suro kandakno yen tak aku sing kalah entuk. Pomong iki tuwang gemblong, pomong iki tuwang gendeng. Dadi ratu wis duwe nalas, duwe kawicaksanan. Pirang-pirang tumindak yang orang-orang sing ngelingke yang berong kaya ngono kuwi. Ngeling-ngeling kumulaning buta. Ih, kula menika namung cerminin tak akan wajib. Aku sing ngelentuk. Aku sing ngelentuk. Waduh, pedangmu nganti tiba, Raden. Ih,
Bayi ngunus pedang nikah dari ngopo. Rawe-rawe, kurantas malang-malang kulo butong. Piye? Cobanan, bolo dewa. Tata krama otake biru parat. Ayo ndi tunggale sapa sing nrimake. Ayo para dewa kurubuden. Sarius Yaki Allah nodun wonten meniku ingkang adawu lega jroning tes pun kakang bisa ngedhu kumba satru topo lan satru tomo nanging apa to iki sababe kok jebul rapi nak rasane atiku sing tak samarga yen to nganti si Bomo iku kleru tompo. Aja nganti kelakon nempuh mulining bebasan kriwian dadi kerojokan. Parang paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Mengko riprayogi gampang angambali maneh golek ilungane sombo. Dene Kyai, ayo siandak kanthi bali marang Darwati luwih dhisik. Ing
lir sapadeng suntumiling angulati ngebos piteng kang metemet ya kang warni warni Selawih tetelah mengatakan Selawih koko Prabu Kulon diri akan tangan tindak nyewong agung manduro Prabu Baladewa semawono Raden Arya Setyaki menopo dini Raden Satyaka
Wonten ing margangung wilaosan. Lampan ingkang nedeng kewala kedadosan. Parandini saya gelak lampahi duning tipta tanedya kendel tenyur waksana samangsa dereng prapta unggiane kang sedaya nenggih nagari Purwati. Siniget ing dalak rumaksana nahan gentos ingkang cinarita. Ingkang ana ing astana Gada Madana. Lamun tinandra pamane lumampah samargi-margi tansah kesandung muyung. Banging astana Gada Madana rumeksa tandining para leluhur mandura wapune Atma Dindra ing Ndrawati ingkang midhil saking Dewi Jembawati kasih Raden Gunadewa kasih Raden Gunadewa wiwit maksih lumampah adek-adek antep sang Gunadewa anggung amawas diri kandel rasa rumangsane karana denya tumitah pedunungan tatat ingkang sirik lamun den ucapake mila tatan pepoyan ingkang rama mewa ingkang ibu nalika semanten tumiwes nganti tataraning muda tumaruna
diwasani sang Guna Dewa tilar praja. Anggung Ayoga Brata mahas ing asamun jroning batin tanana ingkang pininta ing panekung kadhawuh namung urwate denya nandhang Sukerta. Pantok kang sarta pepuntan ing tekad ora ana papan kang minangka pepilihane kajawi namung rumeksa pesareaning para luhur mandulanengge ing astana Gadamadana. Pagedonganipun sampun tigang tandra denya nampi sawanipun Raden Samba. Kang nyatane nalika semana sang Samba nedhenge ke Taman Wuyung mlanggung tinaket dening kang ngrapa sang Guna Dewa nanging sayektosipun sang Guna Dewa dereng nguningani sinten ta ingkang andalari sang Samba nandhang Wuyung. Tangit nangis las sasek droning ya sumedot Oh.
datangit nangis las sase troneng ya sumedot yo petat to yet mani kengken tambah marki yo anaongso nanuto diri miyating suryo tundra nandang pranti om jadi katane pun kakang sombo wonten pengendika ing ngajauh Kakang Mas Guna Dewa nimbali paduka pun sombo aja nganti kliru penampa rae kok jeneng pun Kakang Suthik Kedunungan Jati nanging karana sira satriyaning praja ingkang kudu hanetepi wajib sesanggemaning kaprajan laladi keparingi Rama Prabu nanging paginiya dene Syadi enak kapinak katone jenak mapan ana ing astana Gadamadana apa Syadi wis nyuwun palilah marang Kanjeng Rama apa dene Kanjeng Ibu upamane ngono wae pun Kakang ora lumaja bot-bote sira ingkang kudu nindakake kewajibaning kaprajan mekasan amilalu melu mahasinga samun adhedhepok ing astana Gadamadana gelem ora gelem ngrasakake pedes perying lelakon upamane pun Kakang mapan mustak temah nanging Syadi maneman yen to nganti ana rasa kang kuciwa krana nggonmu kadereng mapan ana ing astana Gadamadana lan ing ngagawe kaget ing atiku giniya kurang luwih telung dina etunging kelungguhan iki dene Syadi tanpa sabab tanpa noing tengah nyendu saben-saben tak caketi Syadi amung daleweran waspane nangis sesenggrukan kaya dene bocah kang lagi nampa didukane wong tuwa mongko sak nyatane ora sombo moro gage Syadi prasaja Kakang Mas menawi kula mboten prasaja
mboten murung namung badhe damel sakiting manah kula piyambak. Lan menawi kula persaja menapa mboten talonipun ampi dedukaning Kakang Mas Gunadewa. Sombo. Akeh putrane Kanjeng Rama Prabu Ndrawati nanging kang tunggal Rama ibu yekti namung pun Kakang kalawan Siadi. Piro-piro kuciwane ngrasamu upamane pun Kakang bisa nyembadani gawe bungah kiraku ora bakal kaboten. Oh ngaten? Iya. Nanging kula matur pisan malih Kakang Mas sampun paring duka iki. Ora yayi. Yen wontenipun kula katrem mapan wonten ing Astana Gada Madana nanggung sumanding paduka Kakang Mas Gunadewa menika. Marana kula kengetan nglampahan setahun kepengker. Moro kaki prasaja lakon apa, Yayi? Duh, Kakang Mas. Alas sangat lausin manah kula. Magepokan kalian lampanipun Kakang Prabu Bomanaraka Sura. Nalika palakrama daupan Kakang Mbok Ayu Aknyarwati nedhengipun dipun wiwaha dening Prabu Karentatnyana. Dasaripun nalika semanten anggenipun kagungan damel bebasan tumpak punjen sinundul puyuh. Dasar putra putri namung sajuga mboten wonten tunggilipun. Mboten memuka bilih karawan. Pinten-pinten Purnarendra monta negari ing sami anjenengi rawuh andagongi. Wontenipun dhawuhing temanten Kakang Prabu Bomo kalian Kakang Mbak Nyarwati. Nanging Yayi. Aja nganggo ringa-ringa sisihna. Rasa ringa-ringa kang semandang marang Siadi tumuli bare sapa kang sinandang dening Siadi. Kaya ana ngelampahan. Menapa kajarak menapa mboten? Nalika semanten. Sareng temanten dipun bebayang kare wonten pendhapyageng. Lha jebul temanten putri nggih menika Kakang Mbok Nyarwati. Ingkang dipun sembah menika kula sanes Kakang Prabu Bomo. Inggih nalika semanten ajian kathah Purnarendra ingkang sami anggegudeng dhateng lampahan ingkang kelintu menika. Nanging manah kula sarsaran. Ngantos mriki wonten ing papan punding yang kulanggap saged panjenimur. Datang renteng yang manah kulo parandini pinten-pinten panjenimur wau boten wonten ginanipun melopo-melopo. Engkang katingalan wonten padun yang netro kumantu wonten tuntung yang manah kulo. Wonten salik sedawi namung citranipun Kakang Mbok Ayu Aknyarwati. Duh, Kakang Mas Gunadewa kados pun dilampar menika Kakang Mas. Andra ingkang puspita. Pasileng samirana mrek. Thank you.
sanadyan durung tutup. Aturis ya dayi marang pun kakang nanging kabeh wis bisa tak wengku. Upomo cetho si Adi nedeng ke Taman Asmara marang sawijining wanita kang kudu ora ditindakake. Sepisan upamane kakang mbok Adnyorowati ku wong mbuh kanane yen si Adi wani murang trapsila padha karo si Adi nempuh bebasan ngrusak pagrayu ngogak-ogak turus ijo ngobak-obak banyu bening luwi-luwi iku garwane kadang mutuwa kang wajibe kudu direksa karahayone aja nganti gempal kasusilaning wanita lah kok jebul si Adi malah ndrewulu dititik songko lalewaning basa kang sarta utapmu ingkang andreweli iki mau tandha lamun si Adi derbi pengangkah kepingin sesandingan bebrayan kalawan kakang Mbok Adnyorowati. Aduh, kakang mas. Panjang ini menikah ingin kulo gadang-gadang lain tentalu. Nanging kawrono, yayi. Jagat ini jembar. Oras didik tataing porwanita yang jagat. Diwiwiti saka endangat majaning pandita putra putrine Narendra upamane perlu si Adi kepingin garwa widodari pangirane pun kakang mesti kelakon der si Adi putrane Narendra gung binathara aja nganti ciut jagatmu aja nganti cupet wawasamu nanging nggonmu nyawang kahanan iki aja amung sarana jembaring paningal gunakno jembaring cipta lan rasa yen mangkono samengko mesti bakal tinemu endi kang bener lan endi kang luput nggih ingkang nyandang kanjeng nyawang menika mesti benten menawi nyawang mau sangat keluhuran menapa ingkang paduka dawaken nanging nyandang menika raosipun awet kados dene ketindian gunung Himawan. Iya. Pangiraku kabeh mau bisa diwiratati aja nganti ketemahan. Jen manungsa mono diwenangke budidaya murih rahayune kang padha sinandangan. Inggih. Iki sampun mengaten punggal semanten kemawon sinigak ingkang sami pangandikan larak ngaten. Kentos ingkang rembak kemawon. Ulo sampun tiga ngulang wonten iki. Kakang Mas, opo? Ulo sampun tiga ngulang wonten iki. Wonten satunggaling bab ingkang badhe kula suwunaken priksa paduka. Opo sombo? Menika. Enging wonten wingking paduka menika kok wonten reca kalih. Kulo tingali menawi mboten lepat pandulu kulo reca wau sipatipun jalu lan pawestri. Dados reca wau jaler lan estri. Reca menika pepenanipun sinten kakang mas? Iya. Kawrono. Nadyan reca iku watu nanging ora tinatah dening jarma manungsa karana miturut gotek sarta dedungengan perca iku inguni kedadian saka dewa lan widodari. Lho, pager. Penak-penak dewa karo widodari kok dadi reca nek gunane apa? Kok ayo iki, Kakang Mas? Nanging nyoto, lajeng widodari sinten, dewa sinten?
ingkang ngerto jalu kuwi sinebut Bathara Wulang Derma. Dining kang wadon Bathari Wulang Dermi. Bathara Wulang Derma lan Bathari Wulang Dermi ku biyen putrane Pukulun Sang Hyang Darma diwaning sesanggeman. Awit saka kaing sesanggeman ingkang sinangkul dening Sang Hyang Darma nganti kelepian nggone momong putra. Nganti kelepian nggone momong putra. Sarwung sedulur ngantaraning Wulang Derma lan Wulang Dermi. Saya gedhe, saya dewasa. Jroning dewasa tupul rasa biraine. Ana ing sarawung nganti ngilangake walang sangker. Ora eling yen to tunggal rama ibu padha-padha anuruti derenging cipta asmara. Bathara Wulang Derma lan Bathari Wulang Dermi mau padha nindakake sarawung ing reh kridaning priya wanudya kula weladala. Yen ngono ora kono ora kene. Nggih. Dus wong gandrung iki ora kono ora kene. Yen isih bisa ditempuh numpak rita kentonae mbok ya papan ndelik digoleki meniko kok saestu. Ora kono ora kene. Mula esok kathah para priya sing yang tindak ditutki garwane ra gelem ya kala masa sok kaya ngono. Lah menika dewa iki, Kakang Mas? Dewa. Menika dewa. Dewa kemawon ning teng kedang ngertos dhateng angger-angger. Dipun telak piyambak langung-langung titah. Titah menika ing gesangipun kaya maning angger-angger. Upamiya wonten titah ing klentu menika dosanipun radi enteng katimbang dosaning para dewa ingkang wani nerak angger-angger. Wis-wis aja dirembug. Lakoning dewa mau men padha dilakoni Dewi Waton Siadura melu-melu. Nggih. Ing rembak menika bab asmara wau. Wah, panten gawat kok asmara menika. Asmara menika gawat kok. Gawat boten nggih, Kakang Mas? Mbah aku rung tau nglakoni. Asmara menika mlai perlu ngginakaken bebanten jiwa raga. Ngorbanaken raos pakraos. Siang dados dalu. Dalu dados siang. Ngantos mboten itang-itang kebenteren, kejawan. Nanging menawi dereng pinanggih kalian ingkang dados telenging manah. Langung-langung para priya kalebet kula menika wacaipun nusuk mbrung. Nuwun sewu lho menika. Besok anak putuku mbok ya aja kaya aku ya. Wis ben tak sandangi dhewe. Lajeng pun sewu, Kakang Mas. Tebenging gapura menika kok wonten selatan menika selatan menapa? Sing endi? Monggo. Kapal ngomeriksani. Tebenging gapura menika wonten selatan menika selatan menapa? Mbak ini dipun maos. Kulo menika ini tepung dateng kasusastran. Nanging seratan ini kados kaserat ing gapura wau kulo mboten saged maos. Seratan menapa ini menika? Tombo. Mbok yo akeh takon aja perkara kuwi. Mah nggih mboten to. Oh, Kakang Mas. Menapa patuko mboten kepareng-pareng dawuh? Menapa patuko Kakang Mas suka yang penggalih menawi kula ngenes? Duh, Nyai. Wis to. Siap ditakon perkara kang endi? Isih akeh.
rengganing asrama kang wujud kupala kabeh ana dedungengane. Mbok yo si Adi takon liyane, kula namung menika. Mangke menika sampun menika sampun to badhe nyuntur samalih. Yo, Yayi. Tulisan kang ana tebenging kapura iku sing nulis biyen para dewa. Dene aksarane kena ing aran aksara dewa negari. Dene tulisan mau aksarane aksara dewa negari. Aja mungelipun. Yayi, wis to, aja takon unine. Aduh, Kakang Mas. Kula badhe sakit sanget, menapa duka mboten kepareng-pareng dawuh. Mumpung sakit kula dereng dateng kepareng-pareng dawuh, Kakang Mas. Ya. Mapan kadangipun Kakang kang tunggal Rama Ibu ya mung siati. Dene tulisan mau bakal tak waca. Panten laku nerak pepali. Marga pepali kang didhawuhake marang aku. Saliyane pun Kakang ora menang maca tulisan luih-luih ngawuri surasane. Duh Kakang Mas, sampun badhe dateng sakit kula menika. Waduh yo, waduh yo. Waduh. Menawi kula mboten saestu dipun maosaken menika badhe sakit ginjal kula salaminipun. Yo, Yayi. Tulisan kuwi unine mengkene. Kang dhuwur dhewe unine paran nirlulut. Lari anangka loro mangaran rahina wengi. Lari anangka telu sanidya neng satmata. Lari anangka papat jero setyaning driya. Lari anangka lima kusuma Gyantipura. Lari anangka enem Setyan putra Ndarawati. Ridu mawur mangawur-awur wurahan. Bung tengaraning adret kang meguru kangsa. Paripurna denyo amaos. Sang Guna Dewa dateng surau sing tulis ing teng wonten tebenging kapura. Padha sakala bumi horeg. Kupawa kekalih sirna saking Pandhulu. Artane Sang Hyang Wulang Derma manjing anggane Raden Samba. Artane Bathari Wulang Dermi manjing anggane Dewi Hak Nyerwati. Temah ngengleng Sang Samba. Aku yang mung siadhe kang bisa menehi usada wuyunge pun Kakang. Jagat iki ora genep loro wanita kang bisa mbangkitake rasaning pun Kakang ngedoba mung siadhe. Aja meneh sing jeneng lagi tak sawang. Durung kepethuk siadhe wae rumangsaku kaya dene wis gegandhengan asta. Hak nyromati, hak nyromati.
priye biyen kok dadi kleru pamilihmu? Lha jebul kowe diwengku dening sedulurku tuwa Kakang Prabu Bomo. Wah, Nyurwati, Nyurwati. Sombo. Elinga ya Yayi. Wiwit mau pun Kakang wis ngucap lelakon iki nyrempet-rempet bebaya. Yen to si Adi pari kudu nindakake padha karo si Adi andheder tetusan. Upamane nganti kapidanget dening Kanjeng Rama Prabu bebendo apa ingkang tok sandang. Kodhek nyangga-angga. Angkanyo. Jadi wis lakon dadi garwane Koko Prabu Bumonroko Suro. Aja to sing jeneng durung kagungan turun. Upama wis peputra gemrayaku sembada momong anakku alon. Sombo. Sombo. Sombo, sawangan aku sapa? Mas kula paduka wau Kakang Mbak Nyurmati mila kula mumurung.